Iki anu iki rek, iki kancaku ning Kawah Condro di Muko iki. Iki pecah api iki cah sae iki, insyaallah ya. Ning panggonan kono ora kabeh ning kono iki wong salah ora. Wong hukum donya ya ngono kuwi kadang ora salah ya pangka iso disalahno. Tapi sing penting dhewe iki nganu ning panggon kebenaran sing penting. Lek awake dhewe bener kuwi berarti ujian. Lek ancen awake dhewe salah berarti kuwi teguran. Pokoke kabeh iki dienggo muhasabah ngono lho. Kabeh iki apik, sing diparingi Gusti Allah iki kabeh apik. Marai donya kuwi ya ngono ki mau. Cara pitik ya enek ndoke ya enek telake. Kabeh apik. Ora entuk wong urip mung pengen ndoke tok ora gelem telake. Sehat ya ana sakite. Susah ya mesti ana senenge. Awan ya mesti ana bengine, kabeh apik. Dadi urip ki mau sing penting terus untuk berbuat baik. Kayak urip ki terus mau memperbaiki diri. Kayak ngono ae. Terus arep mulai ning ndi iki kok? Ya wis mriko. Ning ndi? Banyuwangi Bondone to mriko. Cekap lah. Ya berarti Gusti Allah iki sayang karo awakmu. Nggih. Akeh to wong ngangge sabu iki akhire sakau. Nggih. Akeh to wong ngangge sabu iki akhire meninggoy. Nggih. Ya alhamdulillah awakmu ora sampai nganggo sabu terus gak sampai meninggoy. Loh, awake dhewe jek bening dilingne saiki ketimbang awake dhewe mati dalam keadaan sakau gitu. Peringatane saka Gusti Allah ki nek telu. Pertama teko atine dhewe kuwi enggak bener. Terus enek teguran. Kayak sampean ngene kan ditegur karo Gusti Allah. Berarti Gusti Allah sayang. Lah sampai ketelu ngene iki dilanggar, biasane kok matine suul khotimah. Jadi sebenarnya kuwabe apik kanggo awake dhewe. Lah awake dhewe atine apik. Engko dadi dadine apik. Bila awake dhewe atine elek panggah orang salah, orang rumangsani salah, mengko matine suul khotimah. Wis wong salah ki wis rumangsani salah ngono wis terus kita muhasabah diri memperbaiki diri. Ini berarti kok penjara langsung rene iki mau. Nggih. Ya engko aja mulih sik mangan-mangan sik. Engko menawa aku duwe dhuwit, duwe rezeki. Oh iya iki man sing duwe tok iki mau. Ndi to? Oh iki. Kang? Sehat? Kapan mulai? Ini kok Gus. Akeh iki mau. Ini tau mai. Mau ke Banyuwangi muncak, ketepung kamu pelukul itu. Kan barang terminal barang kontaineran. Ini santai. Kene saya? Alhamdulillah. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mau? Iki suci. Suci sapa jenenge? Al-Fatihah. Iya kan ya. Nah iki. Sekon di Malang. Nggih. Piye ceritane kok kene? Cerita Mengulang yang bulan lalu yang jual rumah.
Kalau ceritanya awakmu atau Loma? Nggih. Loma yang di Di mana? Sing saya tinggali sama yang rumah di kota. sing didol sing Dua-duaan. nyapa didol kabeh? Mau cari sing tenang. Kenapa? Enggak apa-apa. Yang satunya kan punya adik saya yang saya tunggu. Sedang punya saya kan di kota, saya kejauhan dari saudara. Tapi rumah lawas. Punya saya sendiri lawas. Jadi saya cari yang lebih dekat dengan saudara. Oh, Nah, didol kemarin piro? kalau punya adik itu ditawarkan itu rugi-rugian 1,7. Lek batu. Hah? Lek batu. Ya di Senggar, di Jetis itu Senggaring. Lek sampean deh. Punya saya kan rumah jelek ya, 350. Niku tapi semua. Lek tamu daerah ndi? Sukun. Enak foto ini dulu. Foto mahmu, fotone Maya adikmu. Anakku telepon. Nyari Gak apa-apa. dari dulu. Rumahku saya kontrakan tapi sampai apa ya? Sampai rusak gitu loh. Oh ini yang anu sih, ini yang parkiran. Banyak. Lah bojomu ndek ndi? Sudah hilang. Sama, hampir sama, makanya aku tadi dengerin sampai Bojomu ilang. enggak, anu sama lepas ini lah. Lah iya. Ya, Colong garangan. enggak. Tapi hubungannya karo anu suami piye? Kalau saya nggak ada, tapi kalau anak tetap saya wajibkan. Berarti wis pisah. Sudah lama. Sudah tahu. Golek neh? Enggak mau. Tak golek nih. Tidak ada. Kamu Aku rahasia. Sebenarnya ada, tapi aku nggak mau. Ngapa ndak mau? Trauma. Tak ilangi ini rumane. Udah wis anak aja cukup besarkan anak aja. Itu sama anak saya itu loh agak temperamen itu loh Gus. Dibacani ya Latif. Iya tiap hari ya. Ini yang di rumah itu. Ping 1000 tiap bengi dicip banyu ngene. Nah, aku wang ini ya, deleh ning ngarepmu lingguhmu. Lah iso padahe turu nyekel tasbih ya Latif ya Latif ya Latif ya ping 1000. Kok banyune ombekne lek ra gelem ombekne delehe ning galon utawa nggo mandi ngono. Oh, yang kemarin itu yang dikasih Gus itu yang satu petik. Kak, kowe dhewe wire dhewe. Oh. Ya Latif ngono. Ini Gus. Ini yang lainnya saya lihat 1,7. 1,7 itu kos-kosan penuh. Iki kos-kosan. Iya. Berapa kamar? Yang atas 10 kamar, yang bawah 2 kamar, kamar mandi dalam yang bawah. Yang atas kalau seluruhnya Tuku teh? Tuku kosan. 1,7. dekat kampus. Uang saya masih Nanti dipinjam. masih bisa nego kok. Mudah-mudahan tiketnya 1 juta nggak mau. Kayaknya nggak bisa. Apik loh, Ya. mewah kok. Tak anu tiap hari tak sapu kok. Ya, sapu ya kan makanya tak bersihin terus. Sempat kosong 2 tahun sampai yang ngeri gara-gara corona. Al-Fatihah. Iya.
Dibayang nih tak sambune kok gini. Merem. Apa ini jalan sih? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sampeyan bayang nih ya. Omahe sampean kontrane sing didalui. Bismillahirrahmanirrahim. Jaluk ning Gusti Allah ya. Mergo sing iso ngijabah ki mung Gusti Allah. Selain Gusti Allah ora enek sing iso nyapa-nyapa. Sing iso nyapa-nyapa ki mung Gusti Allah. Awake dhewe gak iso apa-apa. Dirasane mlebu metune nafas. Dibayangne omah sing arep didol. Maca agisni wa midani fi qada'i hajati wa ya qadiyal hajat wa ya qadiyal hajat wa ya qadiyal hajat. Ya Allah ya Rabbi, saya meminta hibarnya barokahnya Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani. Agisni wa amidani fi qada'i hajati wa ya qadiyal hajat wa ya qadiyal hajat wa ya qadiyal hajat. Ya Allah ya Rabbi, saya meminta hibarnya barokahnya Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani, semoga cepat hadir ke saya. Saya meminta selamat dan tenang, dan saya meminta ya Allah, karena itu rego piramu 1,7 miliar. Sitake rego 300, berarti genep 20 punjul 50. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Sawakno minyak pelatisan nih, minyak merah wi. Engko menawa kira-kira kan nek sing teko lak pertama ngenyange 7. Lek tamu iki enek sing ngenyang 3. Kira-kira engko pase ya mbuh pira, tapi 7 karo 3 iku. Ke arah etan. Dadi engko ngadep ngetan, maca agisni wa amidani fi qada'i hajati wa ya qadiyal hajat. Hafal ya? Enggak hafal. Engko tak kae. Engko kae. Jadi bar ngono terus maca Al-Fatihah ping 11. Kuwi jenengane Asma Karomah Sultanu Aulia Syekh Abdul Qadir. Aku makane dodolan opae payu rek. Makane lemahku ning ngendi-ngendi. Mergo aku duwe amalan kuwi. Pokoke wong nek pengen dodol apa-apa maca Al-Fatihah ping 11 dikirimne ning Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Kowe lek kepepet ra ndek dhuwit, utange wakeh, kuwi kirimen Al-Fatihah ping 11. Kirimno ning Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Terutama maghrib karo subuh, kuwi aja sampe mbok lalekno. Lah engko dhuwit teko dhewe. Wis, ngono banyune. Ini anak saya. Iki banyune iki kok anu ya. Grujukno ning omah sing ngarep didol karo sing kontrakane lho. Nggih. Sapa anakmu? Muhammad Ainul Ridho. Wah, ngamukan iki. Oh iya sejohan iki. Johane ngamukan to. Iki nggo bocah sing ngamukan ngene iki bacakno ya Latif ping 1000. Ya Latif iki Allah malembut banyu ngene. Hari ini saya tapi ngamuan. Dengan anu tak Ya lek pengen anakmu ora ngamukan kuwi ya aja ngamukan. enggak. Oh iya sing sabar. Ya, sabar. Lek minggu. Ini kayak doa deh, Pak Takim beli Aku minta doanya tadi nggih. Pak Takim. Iya, bukan enak engko. Engko enak anune, enak bukune engko digawane awakmu. Lah awakmu mulai aja turu ning Warung. warung. Mulai keloni bojomu.
Gak manut karo aku. Orang mana ya wis. Gitu. Kawannya minyak abang tuh. Ibu iki musik anjal minyak abang. Ya wis, menae. Kalau wis payu rena ya. Insyaallah pasti. Kemudian kan jali nggih. Entani. Oh nggih. Engko 3 bulan insyaallah wis payu engko rene ya engko. Jemput anak. Monggo. Ya, 3 bulan kok wis payu insyaallah engko rene ya engko. 3 bulan kas. Ya, boleh loro pakai salah siji ning kok 3 bulan kas payu iki. Pas poso. Hah? Pas poso. Ya kena nggo lebaran ngono. Nggih. Terima Jadi kasih. ngamalane ngentasi masih niki lho Bu ya. Oh nggih. Kaya aja mulai sik, kowe ngenteni ning pondok. Kasihan. Kowe balen ning pondok neh, Jan. Anaknya gak usah rene, tiba-tiba kesasar-sasar. Oh. Belen gak usah. Terus. Lho kan Pak Serlo. Nah, awake dhewe kono. Lho Ya. nggih pun nggih. Letak. Mulai geger dhewe lho ya. Aku udah anak wedok ada gegeran piye-piye. Jan. Bapak Anang Wiranto dari Banyuwangi. Monggo. Pak, Pak Anang. Ora apa-apa rene lho, cah ganteng. Ini. Peluk sik aku ya toh. Bismillah. Semangat. Sing semangat. Iki anu iki rek, iki kancaku ning Kawah Condro di Muko iki. Iki pecah api iki cah sae iki, insyaallah ya. Ora kabeh wong salah kuwi ning panggonan kono ya ora kabeh ning kono iki wong salah ora. Wong hukum donya ya ngono kuwi kadang ora salah ya pangka iso disalahno. Tapi sing penting dhewe iki nganu neng panggon kebenaran sing penting. Lek awake dhewe bener kuwi berarti ujian. Lek ancen awake dhewe salah berarti kuwi teguran. Pokoke kabeh iki dienggo muhasabah ngono lho. Kabeh iki apik, sing diparingi Gusti Allah iki kabeh apik. Kabeh sing diparingi Gusti Allah kuwi apik. Jadi kabeh kuwi tergantung awake dhewe. Marai donya kuwi yo ngono ki mau. Cara pitik yo enek ndoke yo enek telake. Kabeh apik, ora entuk wong urip mung pengen ndoke tok ora gelem telake. Sehat yo ana sakite. Susah yo mesti ana senenge. Awan yo mesti ana bengine, kabeh apik. Dadi ora iso awan dienggo nyambut gawe bengi mangan. Enggak iso. Awan nyambut gawe bengi dienggo leren ngono. Kabeh sing dikai pangeran ki apik. Contohnya aku nang kono ya alhamdulillah ya apik-apik ae. Iya toh. Dadi urip ki mau sing penting terus untuk berbuat baik. Oke, urip ki terus mau memperbaiki diri. Wae ngono ae. Iki rencanane awakmu piye? Ora manggon ning pondokku. Lah bebek kula tasik teng mriki kedang ngurusi serat-serat damel mendhet niku. Mungkin nggih sowan mriki malih tapi ngedol bancang rumiyin. Rencana kula Apa BP-ne? namung HP kali anu dereng saged pendhet teng Rubasan. Kan mendhet teng Rubasan Rumah Sita Negara niku. Jebok pira? Duka. Lah nggih pas ruyen Omahmu ndi ta? asli kula muncar kecepenge teng Tlumpune kok. Terminal Oh, barang. terus arep mulai ning ndi iki kok? Ya wis mriko. Ning ndi? Teng Banyuwangi bondone teng mriko. Lah dijebak niku pas nyopir niku. Sopir kontainer niku. Heeh. Tumbas sabu niku wis mari ngoten gang 5 menit kula tumbas mari ngoten geregep. Damel melek niku. Wis pun kapok Gus. Cekap dah. Ya berarti Gusti Allah iki sayang karo awakmu. Nggih. Akeh to wong ngangge sabu kuwi akhire sakau. Nggih. Akeh to wong ngangge sabu kuwi akhire meninggoy. Nggih. Ya alhamdulillah.
awakmu ora sampai nganggo sabu terus nggak sampai meninggoy. Loh, awake dhewe cek bening dilingne saiki ketimbang awake dhewe mati dalam keadaan sakau gitu. Jadi peringatane saka Gusti Allah ki nek telu. Pertama teko atine dhewe kuwi nggak bener. Terus enek teguran. Kayak sampean ngene kan ditegur karo Gusti Allah. Berarti Gusti Allah sayang. Lah sampai ketelu ngene iki dilanggar, biasane kok matine suul khotimah. Kaya aku ya padha. Dhisik kan sering dudane to. Dudane di serang preman, serang dukun kuwi. Kan seru tapi saru. Dielingne pisan karo atiku dhewe. Wis diomong karo Mbah Yaiku aja nduduhne sesuatu hal yang di dalam. Kayak contohnya dhewe karo bojo kan ya seru to. Tapi lek dituduhne kan ya purno to. Tapi seru, tapi saru. Akhirnya ning atiku panggah tak lawan. Mergo tanggung ngopeni santri-santriku to. Kan oleh duwe akeh kok YouTube kan nggo ngopeni santri nggih pondok. Alah ndak apa-apa. Akhirnya karo parete diilingne neh karo iki di demo aku. Karo iki dielingne neh. Gusti Allah ngelingne aku lewat tangga-tanggaku, lewat Pak Rete. Dhuwur iki ndobraki pintuku. Panggah tak lawan. Ya termasuk karo bocah iki barang iki. Iki yang ngelingne ya milu pisan iki. Akhirnya sing terakhir kae karo polisi cokel pisan kae. Lah wis dielingne ping 3 lek sampai wis ditegur wis sampai kaya ngono wis nek kedaden kok panggah dilakoni suma'udzubillah engko iso matine suul khotimah. Jadi sebenarnya kuwabe apik kanggo awake dhewe. Lek awake dhewe atine apik. Engko dadine apik. Lek awake dhewe atine elek panggah orang salah, orang rumangsani salah mengko matine suul khotimah. Wis wong salah iki wis rumangsani salah ngono wis terus kita muhasabah diri, memperbaiki diri. Ya engko aja mulih sik mangan-mangan sik. Engko menawa aku duwe dhuwit, duwe rezeki. Oh iya iki mana sing ngene dhuwit tok iki mau. Ndi to? Oh iki. Nek sing ngene dhuwit iki mau. Kula pun sawan jenengan rumah. Gak apa-apa iki nggo sangu ning anu. Ning Banyuwangi iki mau duwite sapa iki mau ya? Ya, nggo sangu ning Banyuwangi. Ora nggawe awakmu engko. Kowe ning dalan kok ora ndek dhuwit kok ngerampok. Pun kapok. Rupu penjara ning. Iki berarti kok penjara langsung rene iki mau. Nggih. Ya sok kan jenengan niku kumaro nang omah. Iya. Wis hati-hati. Salam dinggo keluargane. Pokoke semangat ya. Wis hati-hati. Nggih. Lah. Kok ning pondok sik mangan sik. Nggih, Bu. Aja nakal neh. Aja nganggo sakau neh, aja nganggo sabu neh. Hati-hati.